Wiwit ngarep, aku wiwit ngerti jagat iki. Wiwit iku, aku mula ngerti urip ana akeh cerita sing tak liwati kanggo nggayuh impenku. Kabeh cerita sing ora bisa dilalekake, babagan perjuangan urip kanggo nggayuh impenku sing durung nate kegayuh utawa sia-sia. Senajan ana akehe alangan sing kudu diadepi, nanging dudu sing gawe aku kudu nyerah. Amarga urip mbutuhake perjuangan, lan perjuangan sing kudu ditekad. Mula ora ana nyerah sadurunge nggayuh impen-impenku sing tak arep-arep.